benteng kok subur makmur. Mboten tegese kawonten Ketone wis makmur. Terus Iya bener. panjenengan kok ya saged gegujengan lho. Nanging marepke anggone padha kumandang Tak kalih bali. cekat-ceket Kene Den. katon wis bakal rampung nanging aku weling Nggih. pisan kowe aja yasa kepura dhisik. Oh, nggih. Ya, Nggih. Lajeng wonten menapa? Mundak madani. Oh, ngaten sih. Ajih ngantos dados dukanipun kala wau. Apik. Lho, Lho pripun menapa? Menapa malih? Wonten menapa malih? pemanan. Inggih wonten Lan kowe penjawi giring. Piye anggonmu? Ngulatake wong-wong kang padha yasa beteng gawe beteng iki. Terus pundi? Wonten menapa menika? Sawangen watu iki. Sawangen. Kae ana watu putih kang dipasang iki piye? Laras Kok bisa kepasang? pralambang menapa menika? Ya wis kebathuk tegese iki wis dadi kodrate Gusti Kang Maha Kuwasa wis ginaris. Nggih. Sampun Padha eling-elingen mesti. padha eling-elingen besok ing bumi tanah Jawa iki peperintahane pranatane bakal diritu dening wong-wong kulit iki. Pralambang pun mengaten. Ya. Saestu menika. Muga-muga ya perkara iki amung saka gagapaning atiku. Aja nganti dumadi. Lah, kae malah kepara ana pletik kuning. Ingkang menika Ana pletik kuning cilik. Manani besok ora ketangsak umuring jago uga bakal diritu dening wong-wong kulit putih. Padha gedhekno prihatin meminta ana kersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga aja nganti dumadi perkara iki. Yen ngono, ayo. Wis ora apa-apa, rasa dipikir kang jero. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Marinda Entertainment. Oke. Nderek mapak warsa enggal setunggal sura. Mugi tansah kaparingan rahayu wilujeng. Amin. sugeng rahayu.